Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing kagem melare soleh lan solehah. Kepanggih malih kalih bu guru ing pelajaran bahasa Jawi. Kepripun kabare soleh lan solehah kelas kalih? Mugi-mugi sami sehat sedoyo nggih. Alhamdulillah ing dinten iki mlebet pertemuan kaping 11 yaiku ceritane kewan, tanduran, lan barang. Seterenge pelajaran bahasa Jawi dimulai, monggo maos basmalah sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Tujuan pembelajaran ing dinten iki yaiku dengan mengamati gambar, peserta didik dapat menjodohkan gambar dan pernyataan tentang kehidupan sehari-hari dengan benar. Soleh-solehah, sinten sing teksi kelingan materi ing rebo winginane? Nggih leres yaiku menyang bank. Sinten nggih sing winginane menyang bank? Nggih yaiku Darmono lan ibune. Nggih, materi ing dinten iki yaiku cerita kewan, tanduran, lan barang. Cerita kewan, nggih. Cobi mungkin dijawab nggih, teng lare-lare nggih. Cerita kewan. Anak kewan cilik, wulune apik, matane mencorong, kukune lancip-lancip, monine ngeong-ngeong. Kewan iku yaiku nggih leres kucing. Cerita tanduran. Aku nandur wit sedelawae tandurane wis awoh. Woe cilik-cilik ijo rupane. Yen wis tua malih dadi abang. Aduh, pedes banget. Wit iku yaiku wit nopo nggih? Leres wit lombok. Cerita barang. Barange kanggo resik-resik meja utawi kursi. Barange kuwi digawe saka wulu pitik. Nah, barang iku jenenge yaiku nggih leres yaiku sulak. Ana barang sikile papat. Barang kuwi ana sendehane kanggo lungguhan. Barang iku yaiku jenenge napa nggih? Nggih leres yaiku kursi. Ana barang kaya caping nanging dudu amarga luwih jembar. Nganggone yen wayahe udan utawa yen panase banter. Barang iku jenenge napa nggih? Nggih leres yaiku payung. Nah, menika wau cerita kewan, tanduran, lan barang-barang ing jero omah. Insyaallah pun sami paham nggih. Nggih. Kesimpulan pembelajaran ing dinten iki yaiku kita sampun sinau sarang-sarang nggih, yaiku cerita kewan, tanduran, lan barang-barang ing jero omah. Cerita kewan menika wau yaiku kucing nggih, terus tandurane yaiku wit, lombok, terus barang-barangnya menika yaiku sulap lan kursi. Soleh-solehah, selajengenipun yaiku evaluasi. Evaluasine saged ditingali ing layar, nggih. Nah, niku wonten cerita lan gambar. Soleh-solehah yaiku jodohaken nggih, jodohaken antawis cerita lan gambar, nggih. Kanthi bener, nggih. Kanthi tepat, nggih. Sesuai kali cerita lan gambar ini pun saged ugi ditingali ing buku rangkuman nggih, boten dikirimaken ing bapak utawi ibu guru, cekap digarap mawon nggih. Nah, menika wau pelajaran bahasa Jawi ing materi critane kewan, tanduran lan barang. Ampun kesupen evaluasine digarap nggih.
Kagem ngakhiri pelajaran bahasa Jawi ing dinten iki. Monggo kita akhiri maos hamdalah sareng-sareng. Alhamdulillahirabbil alamin. Pesan afektif saking Bu Guru, ampun kesupen, salat 5 wekdal ing tepat waktu, tetap semangat sinau murojaah lan patuhi protokol kesehatan. Cekap saking Bu Guru lan matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.